Rongga Lawe. Dari balik kali kuyem Bopo Julianto. Bopo Julianto kami jil saya tahu aku jil. Kondi budal lewat dia bolok kantang arane pecut. Kiai Songko mawon cemek luk, pating cemek luk lepindo bludok. Kami Pratondo budal lewat dia bolok pakoko Rongga Lawe. Cemelu saking Sasono Busono. Ing tengah-tengah Sasono Pangadegung Baton Sigrak turun terengina selam peling lo selo babi diri selo arane watu kating semut pating gelap biar pating semut biar ler kado semut sak dure watu kaca tepi modro gunung rata papak paling parisane karil hang rakit Busono kapra cerita cerita tep trong goy kang awarni cemeng Trongga saking sing meneh latah gunung wilis anggere kota wal kan kembali cerwang kabare prajurit sing ladan bantarangin wes raja dutane rosan walira prabu bantarangin tumados raja ratu duta tusan ika ika ike wes wah bolo lo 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 tantang ilir kados singkatannya perwalang perwat yopol pak Rongga Rongga Lawe ye ha o ha e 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 we ha e he ya jos as yo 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 we la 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 aplas weh la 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 wah weh yes simbar jojo sekti mondro kunolan papak paling paling saya karen dong prajurit letan baik bantar angin dari itu bersenapan rojo merojo caduk ke negara was wuh angka kebusono ke prajuritan Anton bagus bagus pak sore aneh wah promokal tadi pelangan dari para gorong golawe wah iya wah tanda gede kados kata terbalak iya iya wah weh wah jalan segera angin angin sang Trongga Oh!
Ah. Weh, loh, lihat dia mah. Ya. Ah, Sam. Wah, yalah. Awet sewat api mana pun gusti, wah. Pulau yang berada di tempat itu kau, kau berjam diri boyok, kau sampai langit gusti. Ayo, cokakan kau tergi. Saudara kau terus pasu ke bulu bulu, bapak jadi kacang seruan terapu ingkar langit. Ayo, weh, kalah. Kalah ya. Oh, ronggoh, lawi. Kau tidak berani kan banyak berbuat bosu tiato, bos. Iya, bos. Duh, wah. Seto Jos Soko parani tempat di cemedul setekan gerumbul rojo muda celeng kolok sergi projo sing lelegan gunung lawu akhirnya bari bikal alane prajurit sing kelat tambah tarangin ingkang bari boyong putri raton kang sune dewi song balakit Rasana Nendro Bagus Pasuryane Sekti Mondro Guno Rata Bapak Pali Parisani Kerara Pokal Akes Negoro Sing Dati Jajani Sangat Rabu Celek Kolok Sregi Kuseng dupa kang gumelon neng tiasa ngepeke
kawangku sakung jajahan. Ingger kula tur jaman semanten anggaparken prajurit Selendra Prabu Celeng kala srenggi senajan nyuwun kewuge bondo suge bandu sang Selendra jaring kakuan gara mokal gandrung kayun marang endah sulistane warni dayah kusumane Dewi Sangga Langit ora mokal akeh sewenegara akeh Selendra kang gandrung kayun Selendra Prabu Celeng krenggi ngirit Wadyabala jaran 144 jagep pinangka sasran ing tlatah Praja Kediri para gorongga layun maksono magito kita baris siokho apa itu nanti kuping aja piping buntutan jalan terlampai perang turang golir kajo selo bagi di selorannya waktu pake semut lampai lengkat terus semut sak dure waktu pating kalem biar pating kalem biar lampai lo dampia dampia minuji sasono pangan agung pak roko roko mawi Iya. Jos. Si bengi suarane pating jebul gluk gununge bledos Gumoro suarane
nyawuk mabur teko ngendi-ngendi lindu anggon cek bumi gunung kelon bledos tengah wengi nyembur ang kosong ayo eleng kang moho kuwasa litar malang uga ing kediri akeh korban lan sing padha ngungsi jagat peteng sinaboteng padot kumlakor mledose gunung kalot Kandi kembali mau cari tore kalau zaman semang tenang gambarkan prajurit saya yang telantah Gunung Lawu. Prajurit sang Hendra Prabu celeng kala srenggi. Angane wono mampahi praja kediri ngancik jroning wana lir boyo. Wono ateges salah lir gede boyo pake wuh. Indairo tetep nyawijine tekad sayuk sayuk ati ambareng budhale Prawadya Pala galeya galeya Indairo lir kados selo agiji he o he o he o he o he o he o yo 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 he a weh. Ayo hati-hati prajurit, hati-hati sing hati-hati aja ninggalke kaprajuritan. Aja ninggalke kaprayitan. Sajae ngono-ngono pawalak sing bakal batalake. Anggene ijin bakal boyong putri keraton. Ayo tandinge gritane Prabu Nalendra jalane ora ngerti yang Lendra sing mondra buntu. Aja kaget sumbar ayo maju bareng bakal mundur jangkah. Wah, orang toto. Ora kula warta adur kurungan Ndra Prabu Caleng kala sengi sekti Mandra Guna. Wah. Wah, dol. Lho.
ana pangendhamu bakal rada adukmu kowe. Yo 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 wes. Omong-omong Suramata Sudira sane mati. Aja ngaglah. Ana dalan minggira prajurit. Lan ana isun bakal mlebu ing tatah praja Kediri. Mangga Ratu Gusti Keprabun. Kaleng kroseng kitansah gandrung kayun marang endah sultane warni prajurit. Yen nganti dewe sing langit gamulung nek dhewe bakal tatel susang bawana Bali. Kediri bakal tak jongkeng kawi bawane kene bakal tak obrak-abrik ora toto. Sumbar kok iso dilak wis kliken ora percaya tande ana kredane. Songgo enteng prajurit saking lantan pulau. Wes ah, loh, iya, wah, loh, wes, ah, wah, loh. Ut, ah, was, loh, yo. Uyup
Bendo pesating Supeno sumusuk ping rasa jati ampo srawata jaya rata wah ye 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 wah selawase anggonku nunggu seliramu tansah geledhok ngelingono pungkur seliramu nate ngendika tresno lair truse Bati
marang Raden Wiratmaya kang wis prasetyo anandur branti Sri Uning datang grayita kang cinipta katange pribadi Wiratmaya putra Nira Siwalawe Adipati Tuban Sioning putra ning ati Wangsa pati nalikaning Uni kapapah ing Madyalaga dok rang tanding lawan Minajingga ketresnaning Wiratmaya inampi te ning Roro Sri Uning senajan wekasaniro prapteng leno alabo negari Rangga Lawi Pancen Uji Iyo Danuti Ca Ie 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 Lulu Lulu Jas Ayo putra dipenarakan kondangan sih Quran sakana ne kaping pindo
Peng papat teh putu mata engkang lume Peng limon teh dikir mangi engkang suwe Sak kabe sapa bisa lakoni Insya Allah pasti Allah dicapai. Ayo Jong. Kasih penontonnya monggo minggir. Kembali dumateng adik-adik ingkang wonten sajroning sasana pagelaran. Kula suwun minggir. Yo, ayo, sota kau mana? Yo, ayo so. Iya. Seng dek kejat. Cile-cile newe saya jalan minggir. Ayo nonton jarane mana yo? Jarane bengkel nanti pesan nih. Gilo bagiamu cok. Alhamdulillah, hirobi yo. Sing nabuh terus gale nampani. Konsentrasi, Cok. Iki Rongga Lawi. Oh, keripik gedang godhog kantelo. Iya ta. Sarigang pokoknya roto ngono lho cong pangga digulik nih monggo kalangannya dipun jebarakan sedalih di matang poro mbak yu mas kalangannya dipun wiyaraken. Hi-ya. Wes. Monggo kita mersani malih. Moga para penonton tadi pinggir mundur sing silor mundur ngalor sisi kidul mundur kidul sing nang kulon mundur kulon monggo mudhun mohon mas teng andhang mawon ki genjote timbang ambleg as monggo wonten andhang nyemut ayo jalo apa biasane
Rapat, Bah. Dur mak coy. Delok nyedak apa ora? Wis turu kabeh. Lah sing wedok ora ngledak panggah utik ae ngono. Omek kok koyo nyane kok. Ngono. Ngono ya. Iya. Ya payan yo sik awane iki sik ngantuk. Wong ngantuk ben turu sik. Pada esuk ae jam 4 ditangekne. Ajeng kelek bali maneh. Arum gandore yo kandung. Manuke bodang manukku kang manuk teji pencok ane mung kuwi siji aja mencok nang gone taji mencok anggone bukaji re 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 sawok leda gak ngono kok bukaji kok ngerti meneh duwite akeh. Lah mangger akeh diencloki iya. Oh ngono. Oh mata duwiten. Abem akeh duwite diencloki iya. Oh ngono. Nekane duwite gledak ya nang kene. Lha ndek kono yoan. Berarti nek bukaji digledak. Kok ngerti meneh. Biasane nek tayupan mesti ditek. Nek sawerane. Disawer. Oh nek tayupan. Disawer. Sawer sik, sawer sik. Gledak disawer. Ora tangi nek gak disawer. Nek gak disawer gak tangi. Oh, ya. Ora jegelek pokoke. Yes. Tangi karepmu ra tangi karepmu. Karo megondore o kandung. Manuke opo? Manuk-manuk prenjak menclok neng piting cagak aja menclok dhuwur cagak menclok sing dadi panjang alah wis gak sah tangene ayo lanjut let's go
Aku tak sing ngalah trimo mundur oh bang ro ati rogo awe tak oya oh moko wewe sali ora bakal bali jenengmu siapa le? Rido. Siapa? Rido. Rido. Wis sekolah. Sampun. Kelas pira le? Sekawan. Kowe kelas 4. SD ndi? Sukorame Gangsal. Wis Sukorame Gangsal. Ya. Sik. Jaranan ya le ya. Jaranan ya. Es menang. Nah, iso nyanyi ya, Li ya. Nyanyi ini apa lagune? Lagune apa? Balonku ada 5.
Siap nih sih. Mike dicekel, Mike. Nah, tidur nih. Wes, mulai. Satu, dua, tiga. Balonku ada lima. Bob. Kleru. Kelas papat kudu sing bener. Heh. Dibaleni neh. Baleni neh. Ya. Hitungi. Pelangi-pelangi. Ya wis apa-apa. Bisa ya? Pelangi-pelangine kabeh pira, Le? Ya. Ayo. Siji, loro, telu. Pelangi-pelangi. Iya le, kehilangan kok manik-manikan ini. Kok mbok rubah syairnya itu seneni karo sing duwe syair le, kehilangan kok manik-manikan. Hadiahe piro? Wong ngono, sitoke dijajal. Wong mo, kuwi tok sik. Nggih, mo. Balenono nek penak. Wih, hadiah akeh, hadiahmu akeh. Sitoke ilang, sitoke ilang. Sitoke ilang. Kempet e. Nah, ya. Wes. Hitung ya, Le. Siji. Dimik. Sing apal tenan, sambel adu iku apa sambel adu. Gak iso. Aku rapopo iso ya, aku rapopo. Gak iso. Ah. Jotos kok iso ya. Lah kuwi lho, hadiah. Hitungan piro iki? Hitungan. Ni no mun. Baleni. Ni no mun. Aduh ae. Ayo, aja le, enak. Ayo, dimulai. Siap? Ya, siji, loro, telu. Hangsun karepno bisa ambil ko. Salawase yo mung ampiri ko. Tapi kelani maning ceritane wis beda. Ya, hebat rene. Teh, hadiahe akeh lho. Hadiahe akeh. Oke, hadiahe. Wis mulai le. Ya. Lagune sapa sih? Ditekoni jenengmu sapa, Le? Wildan. Heh? Wildan. Gudel. Wildan. Sik ta, sing teteh, sing banter jenengmu sapa, Le? Wildan. Oh, Widan. Oh, Widan kok mbok gudel. Bocah ganteng kok jenenge gudel. Widan. Wis sekolah ya, Le ya? Nggih. Kelas piro?
Wih, kelas 4 SD tile. Buceloro. Lah, buceloro memang bagus kok ndae. Ya. Ya. Eh, ngene iki lho, Le. Aku ya oleh bidan ki mong mak pluk. Kancane dicakot ya tak cakot. Kancaku sing mburi ya ben pengen. Si ya, Le. Tak cakot tuh kagak iso omong kok, Le. Asisene. Lagune apa, Le? Ayo, ayo. Lagune apa sing penak? Wis ta aja penake ya. Ayo. Ayo. Aku ra kuat. Wih, wih. Balonku ada 5. Heh? Balonku ada 5. Wah, balonku ada 5. Eh, ya, sing bledos pira le engko sing bledos? 4. Eh, sing bledos 4. Sik dibaleni. Balonku ada 5, sing bledos pira le? 4. 4. Arek siji yo. Ya, ayo. Ayo, sing bledos 4. Ngene. Ya, siji, loro, telu. Dorong. Eh, mbatu, dijokne, dijokne. Jane. Ayo, jokne. Menenge awan, aja mbok wis santi awan iki aja mbok warai meneh. Iki lomba ya. Hadiah iki lho diparingi lho. Bukaji yo ngadiahi, mantene anyar ngadiahi. Eh. Eh. Eh, anake Bukaji Putri Wigati Wijayanti yo ngadiahi. Ayo coba Gus manutoy kata balas kata mager rasa rek bodor ini coba Gus saya ngasal toko kerumbul balenya kerumbul ye ye oh Gus Bade ku sadane kang ndang kesesaran kok aku ndang paleno apa aku paleno apa Tau sebut rat tak kuno lau apa apa enggal enggal sing aku atur aku manjing ngono go karepane para gorong lau apa Ya ya bagus mau kok maju oke ndang bagus sing tak paleno tak ngger kepada Ananda Nadia ditunggu ibunya di belakang panggung.
Sekali lagi kita panggilan juga pada Ananda Nadia, ditunggu ibunya di belakang panggung. Terima kasih. Juga yang berada di panggung ya dekat gong, nah itu rada mundur gongnya ramune, rada mundur mas, gongnya jadi senggol mas, rada mundur sampean, rada mundur, nah mundur, nekak le mundur mudun baik. Wewopo karya lumbas kiwi toto yang sabi polo popo, anto basuki enger